Man, di man, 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 di man, man, di man. Yo toh, ora lho man. Kuwi sik panggah ngene ae apa ora kesel. Nyapa to ngok? Ana apa? Cangkemmu lho omong ae. Malah ngegas. Nganggur mule. Terah yo nganggur kok. Arep piye neh? Ora lho. Aku ngene iki jane nganggur kuwi suwi, wis kesel. Lah kowe iki nek ndek proyek mbok aku dijak. Apa tok golek-golek ning proyek apa kono? Njalukmu proyek apa? Sembarang gawean ngene iki aku gelem. Iki kesuwen nganggur. Ndasku kemeng ngerokok butuh rokok sing enek gabuse, tapi urung oleh kerjaan isih nganggur terus. Ngene lho man. Lek mau masalah proyek kuwi akeh ning ora enek bayarane. Proyek ora ana bayarane. Pasang keramik enek. Pasang gendeng enek. Ngecor enek. Pasang kayu enek. Oke jane man. Lah iya to ngene iki aku yo mbok dijak. Ora enek bayarane man. Jancuk lho ngoh kowe iki ngoh. Tadi kok gur ngomong proyek ora enak bayarane, jane proyek apa? Ngene lho man. Proyek sing tak critakne awakmu mang kuwi proyek nggon aku. Wong aku dhewe yo nganggur. Oh lah cangkemmu nek kowe kaya mbuh mati bae padha nganggure. Kene-kene aja ngombe kopi kowe. Ngene nesu. Ngene lho man. Iki enek proyek gedhen. Raine. Yek. Ngene man. Iki tenanan. Kowe gelem apa ora? Alah ngoh, paling kowe gur ngapusi neh. Rungokno dhisik to man. Aku wingi dijak koncoku. Kowe ngerti to omahe Tarso? Ah, mburine Tarso kae Tegalan, kaya nek wit gedhi. Kuwi diingi koncoku ngeroki kayu. Kuwi nembus 4 nomeran lho man. Alah, wis ora ritek ngoh aku ngono kuwi wis ora yakin. Ya wis man. Nek pancen kowe ora gelem, aku tak budal dhewe. Neng yo pikiran. Oh alah. Piye ya? Jajal.